Wes, jalane blosok. Wes, jalane remuk plok sepur. Nek liwat rene ngati-ati lur, ngati-ati. Mergo jalane kaya ngene. Disoteng iki. Jalane remuk oh, Mas. Wah iya. Wes. Tadi janjani toh. Duit pajak nih tadi sakne jalan dari jalan. Ada masuk DPU lho iki. Iya, jalan pemerintah iki. Dalane pemerintah iki. Lah iku ora lunyune kok ngene iki, cara sastra piye iki ngene. Anjlok. Sing lewat Plok Sepur, Kelurahan Bener, ngati-ati. Sing arane nggon Puskesmas Krampal, jalur saka Plok Sepur iki ngati-ati jalane. Oke, golongan kerowokan. Rasa perlu kebut-kebutan, penting demi keselamatan. Lho iki. Rowok meneh. Rowok kabeh. Hati-hati pokoknya. Wih lah. Kita ada jikuk ngendi. Ini jeru banget iki. Jeru pol wi. Ya nek manten anyar nggon krowok ngono seneng. Manten anyar krowok malah ora gelem ngaleh. Terus jalan ini liwati pitontel, pit motor, liwati mobil, krowok ini wis bare ya. Iki kan depan stasiun toh. Stasiun Romo Sragen. Itu sabar. Palang Sepur. Mbak Sepur liwat. Ya ben Joko Palang ya tanggal. Itu ngalah loro kudu sepure sik liwat. Dalane Mbak Sepuro ya sepure liwat. Slumun selamat. Wah, bergalak bener. Sebleyong kan di depan atas ya. Ih. Ya, rasa rame-rame. Ini dengar tidak mampir, bener mampir. Gajal jatah bakur ya. Waduh, ketemu lu. Woi. Ya. Woi, kalau sih, woi. Ya. Harga kancane tadi. Wis rada halus. Daerah Ngaruk Umbul Sari.
Melune gede, genting apa Tugul Sari? Genteng, genteng. Eh, Ini genteng kita. genting. Nah, ya. Ayo ibu to. Tugul Sari ante. Ayo ibu ngomong tanjaran karo ngono jalan waktu gune ning kono. Nah, ngomong ada ya, ngomongnya Tugul Sari ya, jalannya gede. Dan kalau nanti genteng apa? Melune genteng kita. Genteng etan. Weh. Mangap ya. Dan ini iki Mbah Padi, masakan Mbah Padi. Sing kene iki. Ayo tangan iki. Ayo anu meno gone ya. Masakane Mbah Padi. Yang ini iki ya.